Mas aja diperoki karepku untuk kudu ngerti cara Aja ditinggal tapi batin ketimuran kok yo seling iku budaya Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mak Cange Yulimbo Sugeng Rawuh Nggih. Sugeng Rawuh wonten ya Magelang sih. Wah, sugeng kok sugeng. Nggih, sugeng. Nggih Borobudur menika. Nggih, Ya dibilang aku nek diomongi iki cedak Jogja ya cedak Jogja tapi dudu Patio Jogja. Gitu. Oh, gitu ya. Ya. Iya iya iya. Patio Jogja. Pancen nganu kok Mbak Elisa nek caturan dialog kaya ngono mergo iki ora trahtus Jawa ning bapak ibuke saka Sulawesi. Oh, mboten piyai Jawa. Kapangapunten sowan malih Pak Haji rumiyin pun nate Mas Seno. nggih kalih Pak Seno. Wonten dalem Demak Nggih saderengipun Covid menika. Covid. Wah, Covid kok kopet. aku mikir ngantek luwara kabeh Pak iki Napa ndasku. to? Kopit ya dadi kopet, sugeng ya dadi sugeng. It's okay, don't worry. No Yeah, problem, I'm yeah. so sorry about that. Okay. I'm so sorry about that. Yes, because Can you understand what I speak? no, aja sing ngomong kuwi malah angel. Tapi ye. Ya mengaturkan dan berdoa. Yo, derek mangayu bagyo. Ya Nggih. derek Yo, derek. derek mangayu bagyo. Derek iki sing disewake menggone Pak Nabi lho. Derek. Derek. Nah, Derek. Iya. Derek mangayu bagyo menika pitung belas tahun. Pitulas kok 17. Pitulas. jajal latihan Pitulas. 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 Aku ki asli kene kok. Pitulas. Ceda aku. Kamu berapa jam tekan kene? 5,5 jam. Ya aku mung sajam kok. Berarti yo akurat aku. Oh ngono ya Iya. wis. Ya. Seh ora ayu tak kon mulih tenan ini. Ulang tahun yang ke-17 tahun. 17 tahun. Ya puja perkasa muga-muga semakin anggone ngrembaka anggone ya bisnis ya iso marake buka lapangan kerja kanggo sedaya menungso. Kosto ya menungso. Nek omongi sing penak. Membuka lapangan pekerjaan untuk masyarakat banyak. Masyarakat. Ya gitu. Pokoknya semakin meluas SDM-nya. Nah, ngono. Ya, Kok terus kanggo menungso. saya bako, Amin. saya awet ngeremboko. Amin. Amin Ya. amin amin. Ngerembaka dadi ngerembaka. Ngeremboko. Mbak Elisa sampun makaping-kaping dipun timbali Bobo Haji Hanafi sekeluarga nggih. Nggih mboten kaping-kaping kok. Oh. Nembe ping kalih putih. Oh, Kalih iki kok. nggih. Nggih niki kalih saged sowan malih kok tasih kemutan. Nah, kemutan Nggih, bener. tas- Engko nek nganti Kemutan ngaten lho. Ya dasaripun Pak Haji menika lembah manah sanget. Nggih, dadosipun. Kula baru jalan itu udah langsung ditawari itu tadi loh. Ditawarin apa? Ya makanan-makanan pirang-pirang itu tadi. Oh, yo. iya. Oh, arep bakmi Jawa, apa bakmi rapati Jawa. Ya ora ono, Mbak. Ah, bakmi kok bakmi Jawa Jawa tok ana rapati Jawa bakmi sing piye? Apa Ya. campur pitik utoh ngono piye yo? Tergantung doke. Oh. Iya. Ngono ya, tergantung iya. doke. Nek doke yang kampung kan namanya ndok Jawa, Ndok dari Jawa. bakmi Jawa. Oh. Tapi nek rodo nasional ndok negeri beda. Oh iya wis. Ya. Apik nek ndoke jolang. Ampun. Oh, piye nek ndokmu? Aja tenan. Ndok kisut. Aja wong iki kecepit wae gringgingen ya. Ya, pokoknya doanya buat Pak Haji semoga diberikan kesehatan Amin. selalu, panjang yuswa berkah, Amin. anggonipun momong seluruh sumber daya, juga karyawan, juga keluarga. Amin, Muga amin. diparingi kesehatan. Pelok di pelok. Ah, iya duke kabesan karo Mbak Sinten? Lucy Brahman saka Ponorogo.
Jawa Timur. Niki diaturi mriki pindah. Iya no. Oke. Mas Mbak Lucy, Mas. Wah, ngopo Mbak Lucy? Lagi diaturi mriki. Oh iya, di spoti ditembangke no. Napa sing pas Pak iki? Numpak perahu layar mergo Mbak Lucy iki piyayine bakoh kokoh kaya perahu sing nerjang ombak ae. Yo, perahu layar Mbak Lucy. Sugeng dalu sugeng rawuh wonten Magelang Mbak Lucy Brahma. Alhamdulillah luar biasa, suatu penghormatan. Terima kasih saya aturkan kepada Mas Sigit Arianto. Berkat lantaran panjenengan saged sowan Bapak Haji Hanafi. Haji Hanafi. Bidal saking Ponorogo Jawa Timur tabuh pinten? Wow, kalau tabuh jam 1 siang. Jam Luar 1 biasa. siang. Nggih, wow, bidal saking mriko walah udan mboten ketok napa-napa. Tapi saking semangat kawula badhe sowan Bapak Haji Hanafi. Bapak Haji Hanafi. Kula wis ora ketok dalan wis tak terjang. Halus. Kok nguri bodimu kaya bodi Borobudur. Kok bodi Borobudur? Aduh kadung ngene iki yo tenan lah ngisore iki cara disumeti kutukan ngono ra yo pas. Lagi pinaringan sehat to Mbak Lucy? Alhamdulillah untuk pangestu panjenengan sehat. Saya juga remen sangat mriki piyai-piyai sukses sami rawuh sedaya. Ada senior saya menika dalang kondang saking Magelang Bapak sinten mau? Bapak Jumbo. Alhamdulillah. Artis kondang Mbak Elisa. Wah, ade wedok niku lek sering teng Jawa Timur nggih pinanggih. Panjenengan nggih sehat wau tabuh pinten rawuhipun Kang Mas? Kula repet-repet sampun dugi mriki subuh mun dugi mriki mergo wau dalu teng Yogya terus bablas mriki. Masya Allah luar biasa, matur sembah nuwun. Sami-sami. Nggih. Mengucapkan apa datang PT Puja Perkasa yang ulang tahun ke-17. Luar biasa. Saya ucapkan selamat dan sukses khususnya kepada keluarga besar PT Puja Perkasa. Nah, Puja Perkasa. Jadi niki yang bergerak dalam bidang konstruksi, kontraktor. Nah, bener. Gawe dalan tol. Gawe jembatan. Loh, dalane apa mau? Wong lanang? Dalan lanang. Apa kok wong lanang? Tol. Jadi Bapak itu usahanya macam-macam nggih leres Mbak Elisa. Nah. Jadi konstruksi bangunan terus napa wau? Ayam, sapi. Peternakan. Ono sapi, limosin. Wah. Aku Lah, iki awakmu sesuk aja mantuk. Iki mang nyapa? Limosine ora ana tunggale, Brahman dereng Pak niki sesuk. Ingoni sisan. Kula wajrih lho wau Mbak Lisa kan pun sowan bapak kali ibu. Kula ki arep sowan gek wani ke orang no. Lah ora nyapa rawani. Onde awan karo aku wae panjenengane biasa, Mbak. Lah bapak kagungan sapi yo engko aku ora oleh mulek. Ora apa-apa kok sapine timbangane mak kono. Engko dikandhani aku. Nggih dikandangne dige babon sampean. Lah nggih. Luar biasa, semoga sukses selalu. Tambah ngeremboko, bermanfaat bagi masyarakat Indonesia pada umumnya. Luar biasa, ganjarane kathah karena membuka lapangan kerja untuk warga masyarakat. Ono sekolah awakmu ora ngerti to? Ning Demak Yayasan Hanafi. Yayasan Hanafi niku bergerak di bidang khusus anak-anak yang perawatan khusus nggih, Pak. Oh iya, kowe roh ae. Aku iki pasien kono mbiyen kok. Loh, Mbak Elisa tak aturi. Jadi iki jawane nyon sewu mau ki ngrasani Pak Hanafi. Oh, ngrasani piye? Iki coro ketan iki. Iki to. Apa? Coro ketan. Koro kenton. Coro.
coro nganggo kethu lho. Nyun Awakmu sewu, mari nyun ora sewu. ngerti. Lah, Aku piye? biyen sing dadi Kian Santang. Lah Yang santang apa lagi? Yang santang iki putih gede dhuwur ganteng lho, kowe diwedaki malah bulak Lah rupane iki kok. kena krawukan begone Pak Hanafi kok. Mau ngrasani iki nek Apa ngrasani aku seneng apa? karo Mbak Elisa yu. Piyai cantik, luar biasa ya ta? Iya. Ya dalang kondang. Jajal-jajar kene masyaallah. Lek dijajar nyun sewu ya nyun sewu. Pripun Mbak Lucy? Lek dijajarne kaya midogdari nyangking. Kirik. Nggih matur nuwun niku wau badhe matur ngoten niku wau nggih. Kirik keciliken. Lah apa? Asu. Kok nesu lho, seniman ki ora pareng nesu apa nek disanding wong ayu kaya ngene iki lho. Ora sithik nesu. Tapi pomo padha-padha milih kowe duwe bojo aku karo Mbak Lisa pilih. Milih sapa aja? Iya. Dipikir tenanan. Masih ana ngene kaya asu ya milih iki. Kleru kowe iki. Lah kok kleru Duwe nyapa? bojo ayune kaya Mbak Elisa kaya ngono iki malah ndang disedakne tanggamu ndang mati. Lah, kok- Merga bojomu kayunen. Lho, lah nek Jolang iki kok gonceng bojone Elisa apa orkalos? lah nek tak bojo awakmu wi terus wong-wong piye? Lho duwe bojo aku ya ora apa-apa awan mbok tinggal teko ndi-ndi nek sing nemu ta ya. Alung di bojo Elisa didongakno mati cepet sebelah nek di bojo awakmu. Piye? Matine loru alon-alon kowe. Lho, kowe kudu syukur lek Mbak Lisa ki kan kayunen lek kanggomu. Iya. Duwe bojo langsing, duwe bojo sing gedhe kaya aku, umpama kowe ra duwe dhuwit nara rasen kok apa-apa kan bojomu pangga gedhe. Oh, dadi ketok susah susah ora ketok ngono ya. Susah ra ketok. Mbak Lisa ki nakmu. Wong rasani nyun sewu nggih. Rasane Kalau apa? kita kan nyun sewu lho Mas Sigit. Mau ngrasani. Bocah kok wati. Rasani bapak ngene. Alah, bapak iki anu kae lho, apa iki jenenge? Joglo. Joglo. Mas Sigit. Pripun? Pamer dhek. Bapak is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas ngono. Alah, pira iki paling? 16, Paling mek 20 ngono. Paling mek 20 nggon aku kula 50 kok. Gone iki Bulange umuk. Takonono. 50. Cekake 50. 50. Mosok iki ne 50. Ceket. Tenanan. Wes sik aja tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapake kalah omahe karo aku. Nun sewu ngono. Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene ndak. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malang ngrik ngene. Lah, lah. Jebule ndoyong mengguri to aja kae. Nggih, malam iki tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono Pak. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme meniki menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran ngono. Yo yo. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin. Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok, tak demek karo tak Wah, solawati. nggih kula nggih pe Engko dalem ketularan. ombone kaya ngene pe alah aku ya ngono. Dadi Mbak Elisa karena panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe pindah niki alhamdulillah Bisa sowan. sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun pangapunten. Boten nopo-nopo remen. Omong. Besok bisa mampir sana itu. Ketinggal kan itu 6 langit dari sini itu. Apa itu yang ketinggal Itu apa 6 lampunya? langit itu. Lampunya kendil-kendil itu apa itu? 6 langit nanti so nyawang opo-opo sih kok kono. Oh iya, iya. apa itu? Ada request dari Yes. Bobo Haji Hanafi tadi. siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menapa niku? Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Sri Huning karo Kumala Retna. Wah. Ngerti ora aku? Ora aku diandani wae Ya, lakone. wis, kok Aku dari sopo? Kowe dadi Sri Huning. Sreune. Aku sih Julang dadi Wiratmaya. Ah, Iki Kumala Retna. Retna. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu gitu ya. Oke. Yes. Iya, gandrung sik nojo. Jumbuh lawan request Bobo Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling caping gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Nggih. Suasana. Sing gandrung Elisa. iya.
Niki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Kumala. Kumala Retna padha senenge urung dadi bojone. Iya. Kumala Retna, Kumala Suradi. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene kaya dukun santet. Iya, nyaket kowe iki. Menghormati bapak kali. Dadi ceritane Kumala Retna ning jero sik, Oh. karo Wiratmaya ning jero. Sing tampil mung Sri Huning Oh, Elisa. nggih, ngene kene. Sing elek-elek deleh-deleh sik. Dadi Lam renang sik. Elisa monolog. Oh, iya. Apa ya bisa ya aku Nyanyi. urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Oh, iya. Nek Julang krungu apa ya bisa kuwi terus Nah. metu bisa. Oke, Pak Igit. Iya. Kentongane ndi? Rene. Arep weng. Tutuk tutuk tutuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya gesengsem, aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kuwi nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bungae aku? Up. Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Ndi mau raine? Dua. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang kowe? Kuwi ana blumbang kan direspon. Dajo. Suwi men aku nganti ora iso omong. Apa ya iso aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nampa tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang engko Mati dening aku kowe. Blatak. Hop. Sa, Elisa. Dialogmu untuk Kiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan Kang Mas Wiratmaya. Titik. Wis Oh, muni ngono. tekan opo bisa ya titik. Iya. Iya, baleni. Oke, beres. Ora iso melu terus. Ana ing sajroning taman sing endahe kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng kowe. Ben bisa. Apa ya bisa ya ngono kuwi kowe. Ya. Wis ora nganggo titik. Ya, apa ya bisa ya aku nyanding Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah toh. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Igit sing jenenge Wiratmaya? Mbok sing rada ganteng ngono. Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Ngerongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Nah. Ya wis tak tampa sak ono anane. Awakmu aku teko terus cipiki-cipiki terus awakmu Natian. Oh, cipiki-cipiki Iya. itu apa? Cipika-cipiki. Iya, cipika-cipiki. Kai kanan ki kiri. Kok kenekno tenan tak mbok 50 ya. Ih, Rapopo. Seket. Hmm. 50 siji. 50. Ya. Izin ya, Pak Iya. Haji izin ya buat. Ampe mutah to? Iya. Bojoku awor aku semaput to. Anatian wujud temong baksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Ki ayu kek bodoh murah karuan lho. Pacaran. Udah pacaran, si Nah. Doci cipika-cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok.
Tapi yo kesempatanku yo pas Kumala Retna teka cemburu. wong ayu pun Kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan yo Kakang. Sedulur bathuk senyari bumi tak labuing temekaning pati wong ayu. Pokoke sak lami-laminya kesandingan yo Kakang. Bakal tak ugemi janji bulan janji. Lah. Bisa. Mas Mirat Manja. Sik. Sik Mas. Apa wedok kuwi? Ceritane iki padha ayune, ora kaya malah medeni wong ngono kuwi. Aku ki Nek sok. iku ulo. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendakan karo wong liya yo jelas marah. Iya wis. Marah. Ora apa-apa wis mbok amuk. Piye? Langsung ngono. Omong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedhek dhisik wong wedok wis pembawaane kokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wiratmaya. Iki sapa Ora. sampean kok tega karo wanita liya? Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, Lho, saking soke lho pacare sing ditresnani gendakan karo wong liya ki wong wedok ki ora iso ngomong. Kumala Retna. Katresnanku mung siji ya karo Sri Wuning kok. Sampean kok kaya ngono to, Mas? Ora eling katresnan karo aku. Belas ora eling. Apa kowe ora eling? Biyen sak kamar karo aku. Jajale to ngomong. Kowe kok tega iki sapa? Sapa? Syukur. Sapa kok anak wedok kaya ngene mbok rayu-rayu sapa? Janjimu kepiye karo aku? Sik keki. Aku wis tresno lahir teko batin. Senajan aku Wis dijodohke karo keles kabeh lho kepoyoh iki lho, kepoyoh. Kepoyoh, kumung kepoyoh. Joko yo bersikap adil, mengimbangi Mbok ngono. rayu Nyetong Kang Mas, mau jarane sesuk hidup semati karo aku kok malah rono. Sate. Jarane wong aku sing dadi tresnamu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janjimu ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku. Apa bilang kungkot nyawamu. Modar. Janjimu karo aku tak belani aku dijodhokne karo wong tua aku tak belani aku tresno karo kowe. Iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Ala wong sing kene, lek nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisar kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Rene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tanglet to Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat? Sing kuat sapa? Mesti wong wedok nesu. Tapi kan Bu Haji ora kaya jenengan, Bu Haji paling ngene. Eling to Pak, wis sepuh, anakmu akeh, bapak mantuk wae. Ngono ora kaya ngono ngerti. Yo kowe genti nganu Jo, kowe genti ngerayu Kumala Retna didem-demi ditembangke. Aku tetep sehidup semati, awakmu sehidup iki tak patenane yo. Piye? Maksude tak Pateni Biyen rasa jarimu susahe. piye? Pateni. Biyen jare aku wong wedok sing paling mbok tresnani ning alam donya kuwi meneng wanita liya kejaba aku. Iya. Wah, alah nasibku nek umpama bojoan kok kaya kerupuk Pak Igit. Kok iso kaya kerupuk? Alung cilik mati. Ya dirayu. Nano. Ayo. Aku aja kaya mangkono wong ae. Halus, ayo. Mak, Ayo. Ayo. Kok tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo, kae pedhete urung ana sing ngemiki. Wis. rayunen kono bojomu nom. Aku wis rasah mbok rayu ritek. Tenan, Iya, ora apa-apa. aku rene lho. Mulih nek wong ilang ndase aja nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane engko ndasku Ya, ilang ya. ora apa-apa, ora apa-apa. Sabar. Iya. Kok nek iki wis keturu aku mrene ya. Nano. Pengalaman iki pengalaman. Anu suarane kepengin selirahmu. Ora kowe kuwi ngerayu kono kok kowe sliramu. Heeh. Alus manis nengsem hati. Napa estu atur panjenengan menika to, Kang? Aku kaya ngrangkul bego Pak. Kuwedi ya. Wis toto
tampa ana nancane bojo siji langsing siji gedhi kan ya kudu disyukuri. Jo. Ngene ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono. Ketok kowe kene ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo engko bagian kusur-kusur. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebur banyu. Ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bes ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku tak karo awakmu wae. Genti Kumalaretna Mbak Lucy senembang. Nah iya. Musuh. Ayo wong ayu. Wis menggen kula. Pangku. Iya, pangku jo. Nun sewu, Pak. Apa? Modele bojone kaya pule sing teng mriku e. Di pangku men ketok mesra. Salah. Aku wacana Yasin ben kuat. Kowe iki kok mesti ngenyek lho, Mbok. Ora. Wingi-wingi karo aku gak ngono, Mbok. Sok Ora. ketemu Dek Elisa ngono kuwi Wis, lho. ayo kene. Pangku jo. Yo. Piye rasane jo? Duka Pak Igit, kaya-kaya ki dengkulku mblusuk ngono lho Pak Igit. Kok jeweru men nganti busuk. Kebayake kelandungan Pak Igit. Oh. Wis rasa pangku-pangkuwe. Genti kowe jo sing nembang jo Kumalaretna digandrung. Guri kene kubota. Apa kuwi? Ke diesel. Kono kowe gandrung Kumalaretna. Lho rene. Angel-angel cemplung ning kolam renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula Kang Abdi Gusti Putri. Oh, Kang Abdi, kene nyedak kene. Nggih, monggo mriki. Lenggah mriki mboten napa-napa Gusti. Nggih, Abdi, kowe saka ngendi Abdi? Nggih, saking resik-resik suket. Oh, resik. Nyun ngapunten pundake enten kotorane. Iya kok yo ngerti jenenge Lambi- wong rasa perhatian yo kaya ngono kuwi ya. Anu- Senadyan Abdi ning kowe iki jen ngerti banget nek aku ki yo Ora sok sampe ngomong gregetan rono, ngene. badakmu ki. lambemu ana solare. Iya ngobong kowe kuwi. Lho, Gusti Putri, Sia-sia kan. rikmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun eman-eman. Ki rambutmu ana tikuse aduh. Iki ning kene iki rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, iya. Aku yang gatel. Iya. Sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Ya kasigit ngene karo. to padha aja ngantek kalah. Yo ngene. Ping apa wong kono keluarga rapatyo bahagia. Wis ben jenenge wong cemburu yo ngene. Abdi, sesuk awak dhewe mlaku-mlaku adoh ya. Yo, alamun to kula kasembadan palakrama kalian panjenengan Gusti Putri. Wah, badhe bulan madu wonten Magelang. Iya, ning Magelang kena, ning luar negeri ya kena, kok tak tumpake pesawat. Heeh. Ayo bulan madu aku tumpakne apa? Santai gratisan ning selulup ning kono kuwi wae. Nggon kolame Pak Hanafi. Ya paling gak ditumpakne apa wong kono numpak pesawat. Aku awake numpak benduso. Ora sudi. Nggo ning Jalan dhewe. ning Itali makan spaghetti kita. Iya, Abdi tak tukokke spaghetti, tak tukokke pizza, apa sembarang kalir apa sing mbok pengen ke tak tukokke kabeh ya. Matur nuwun Gusti Putri. Pizza lho, pizza, spaghetti tukono kuwi. Upah awake dhewe ya mangan pizza, ya mangan spaghetti. Lho kok kowe duwe duit? Ha ngenteni sisamu. Le bojo kok. Ya wis iki seriune gandrungan jo. Le. Genti seriune sing gandrung wirat kaya. Sejatine ngaku sing dadi pangeran kene Bang Ayu. Pangeran Diponegoro. Jare ngarep siji. Kok ngono imbah-imbuh. Wis kok tak patenani. Aku sengit aku nek kaya ngono. Jo. Ayo. Aku ya ora iso kaya Jo. Mari jo. Modar kowe jujung, Mbak. Rasane jujung Mbak Lucy piye? Piye? Junjung Mbak Lisa nyeng. Penak. Kok enak. Jujung Mbak Lucy. Junjung iki waluh. Piye? Kaya bego sing pas sing petelane lho, Pak. Ret abote. Bobotmu kuwi pira to jane? Bobotmu pira?
Jajal kene Elisa wis ketok moto 42 awakmu pira? Kowe iki ya salah ndelok. Aku iki bobotku ya 45 kacek rada lho Elisa. 45. Kuwi kabeh taikune tok. 45 ki ngisore kene lho. 70 kene. 115. Terus dhuwur pol pira wi? Ora padha karo. Mulane piyayi makmi kaya Mbak Elisa diatur, awakmu ora jange mangkok. Wet. Ayo sak nembang sak. Ayo dirimu wae sing pantes dadi garwane Pupakan. Tenan loh. Nan. Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Podang kuning kunjuk mitra kerja Bapak Hanafi wonten PT Adikarya kadang-kadang rawuh. Bank BRI, Mandiri, BNI, sembah nuwun sedaya para kadang-kadang mitra kerja yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Terima kasih. Nggih. Podang kuning nyau. Buka saking Mbak Elisa. Digarap sing mat Mbak Elisa. Iya, Ngono tiba Mbak Lucy digarap cara jaranan. Oh iya. Cara sapi. Iya. Esuk awane ngomah wis ora krasa.
Anggoleki sing tak sayang. Mabang-mabang mitranya aku ngiteri. Ora keras tak esok nganti wangi lo mas. Eman yen nanti liya tanya yang lo masih gitu. Oke. Kleyang atas abang encok neng ngepang. Agak kadoman mati lo mas sarwi ngoceh dheweke golek pen soal. Kuning agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manise ibangungan ing aku nyanding selirane renak lo mas ora bakal atiku kagiwang liyan lo mas yen sipun yang tutut ati kapranan ora mendem watiku tak saya dadak tak seranani tak pegat bolute Ya.